Itu Mr. Carlos Badara. Jelas. Wong ngene. Martin Chip. Sopo niku kuwi? From Brazil. Oleh kiriman ke Brazil. Eh, bumerang. Yo tenanan to. Mas wis sih gawene Facebook wes tekan. Tim suaramu mbok aja gedhe ngono kok ati. Entuk bom teko kono. Wis masuk wis ya. Pak Mister. Obrigado. 1 2 3. Obrigado. Jelas. Wes sip.